Assalamualaikum Ibu sedaya, matur suwun sampun rawuh ing rapat dinten menika. Waalaikumsalam. Minggu ngajeng bisa kita badhe lomba kebersihan lingkungan iki, Bu. Mula kita tidak gotong royong resik kampung. Nggih Bu RT, lingkungan bersih kuwi tanggung jawab kita bebarengan. Leres Bu, menawi kampung bersih, warga uji sehat lan nyaman. Kula lan kanca-kanca pemuda siap bantu, Bu. Apik Anjel, nanging kabeh warga kudu melu ora mung sebagian. Wis. Ngapunten Bu, Nggih. Ora napa-napa ini, nanging sesuk-esuk jam 7 kudu melu kerja bakti nggih. nggih Bu. Angel, dulu amat sampah iki. Nggih, Bu. Wah, yen kasus menika kampung kita mesti dadi resik lan asri. Lah nggih to Bu. Bebas apa? Aku loh. Panas, wae berjane. Ini kerja bakti iki kanggo kepentingan bebarengan hidup pribadi. Nanging kan wis akeh sing kerja tanpa aku kenapa apa? Aja mikir ngono, Nduk. Yen kabeh mikir kaya kowe, sapa sing durung kerja? Wis to. Aduh, nuwun ganti, Bu. Nah, iki salah siji akibatnya lingkungan orang di rumah ganti becek. Bu, kula niku mengira kula sadar menawa kula sudah nyaru tanggung jawab. Yang penting kowe wis ngerti ini. Saiki kula badhe melu kerja bakti. Nah, ngono kuwi kanca sing apik. Alhamdulillah kampung kita saiki resik lan endah. Iki amarga gotong royong lan kerukunan warga. Ternyata kerja bareng kuwi luwih enteng timbang nyendheke dhewe-dhewe. Lan wis nyenengake uga. Bapak Ibu sedaya elingo, urip bermasyarakat kuwi kudu rukun, gotong royong lan saling peduli. Laras BRT. Mugi kerukunan menika tansah kita jaga amarga rukun agawe santosa crak agawe bubrah. Setuju. Pesan moralnya yaiku Urip bermasyarakat kudu rukun, gotong royong, lan duweni rasa tanggung jawab supaya lingkungan dadi tentrem lan nyaman. suwun.